Eh, asu iki guyu. Tak omongi. Rene, anu di Mas. Ngapa? Nduk tak omongi. Ngapa, Mas? Bapak gendeng. Ora tak aku senggol. Dok, rada maju, Dok. Mau kilo, kilo, kilo. Edan. Asu. Iwang rene. Sabar. Aku iki dalange. Kowe nyamong ora iku to, Bro. Lah jenengan ngeliling ae lho, Pak. Kowe demen ora tak liling? Aku lilingan. Aku ngendang biyen pancen dadi yoga aku biyen. Eh, tiba ya iso lah. Aku biyen dadi yoga suwi, Mas. Ya, aku percaya ya. Dadi yoga. Tangki nungkin, tangki nungkin. Ae kowe. Tiba ya haus aku. Sama, Mas. Alhamdulillah. Dina kalungguhan iki ditimbali panjenengane Bapak Kades Butuh. Nggih. Bapak Hari Pristiono. Amin amin. Wah, regeng suasanane, Mas. Saestu Ah, nggih. butuh niku akan menjadi satu suri tuladon dan percontohan bahwasanya masyarakat butuh yang selalu guyub rukun sayek saiko kapti Nggih. duduk sama rendah berdiri sama tinggi tidak membeda-bedakan atribut pejabat ataupun masyarakat. Siap, Ini siap. yang ada sinergitas di antara pejabat dan masyarakat yang menjadi satu percontohan seluruh desa-desa sekabupaten Kediri. Tepuk tangan untuk Butuh. Wah, hebat, hebat, hebat. Malah-malah beliaunya Bapak Kades ki wis 3 periode lho, Mas. J, alhamdulillah. Wis sukses cara anune wis finish. Amin, amin, amin. Ya. Saya nderek-nderek bingah, Mas. Pripun? Nderek bombong. Pejabat niku yang kepengin awet, ojo ming idealis dengan apa yang menjadi hak kita sendiri. Tapi harus memprioritaskan bahwa bagaimana hak-hak penuh untuk masyarakat. Oke pejabat sing klambine apik, sing gawe jas, dasinan, sepatune gilap, ning nyatane ya sik gelem mangan duite rakyat. Ah iya. Niki Mas. Iki wis mulai tertata rapi, Kula Mas. niki satu percontohan. Kenapa Mbah Lurah Heri beliaunya selalu Pak Hari. Pak Hari selalu awet mengemban amanah wonten ing pucuk pimpinan butuh sebabipun menapa? Napa niku? Tidak idealis, tidak mementingkan golongan tapi tidak mementingkan pribadi sendiri tapi mementingkan berbagai golongan. Ah iya. Niki Diayomi kabeh, Leres. sugih miskin, asor lan luhur kabeh Rengkuh. Direngkuh dadi warga masyarakat yang Masya baik. Allah, penjenengan pirsani panjenenganipun. Sugih ya ora malih, penak ya ora gelem ndangak, akeh bondo ya ora pamer dodo. Gusti Allah niku seneng ngeten niki kalian umatipun berbagi kebahagiaan ora ndadak duwe pamrih, wong sedekah ya ora duwe arep-arep sing muluk-muluk, tapi menjadi pimpinan desa itu harus mutlak bagaimana hati seorang rakyat untuk mensejahterakan masyarakat. Ah iya, Wah, jan. Niki lho Mas. Melu omong to, Mas. Mboten sah, mboten sah. Sawake dhewe iki Mboten sah, mboten sah. serumpun sepenanggungan jare. Kersanipun mendel mawon. Sebabe Wong niku nek gelem ngomong, gelem guyu berarti nandake wong sehat. sehat. Wong ki nek gelem guyon karo kancane, gelem omongan karo kancane, dudoke yen pikirane waras. Nek enek wong kok ngadeg nggawa mik meneng gak omong berarti wong lara. Oh, ngoten ngoten. Ngono lho Mas. Deleng nek panjenengan omonge banyu mili Loh, ora nenteng. Karena saya sehat, karena Oh, iya. waras. Mula kula niku bagaimana untuk bisa mengedukasikan sebagai pelaku seni. Ah iya. Kula sehat, panjenengan wit lenggah sonten wau ngasta dalang. Sulukan jejer nganti tekan bodolan lak kepenak. Ah iya. Sehat. Dadi Kok enek seniman, blangkonan, surjanan, jarian meneng ming lolak-lolok. Iki berarti perlu diperiksake. Wong nggih. Ngono lho Mas. Kuwi sajane sindiran, Mas. Nggih. Lek ngono ki ndak krasa lek disindir berarti saya parah. Ora kok krasa, ora kok parah, pancen dagelan ki enek sing budhek. Oh iya. Wah, sampean ora ngerti kok. Kabeh niku enten dalane dhewe-dhewe. Nek panjenengan ngendikan wiwit sonten ngantos wau, ngantos mangke dumugi enjang, mesti jelas apa yang disampaikan, omongane akeh mesti bayarane yo akeh. Lumayan. Kula nggih ngoten meri kali panjenengan. Kula mencoba untuk berbahasa, berdialog, kula iso berinteraksi, pengen kaya panjenengan ben iso duwe kaya sing akeh. Oh iya. Nek mek meneng, Kuwi dicocokne karo le meneng. Meh meneng. Berarti bayarane Oh, sithik. Oh iya. Obah kuwi mamah. Iya. Ngono lho, Mas. Dadi ngono kuwi, obah mamah, obah entuk opah. Apa nek wong meneng entuk opah? Oh iya. Wong meneng kuwi gendeng. Oh iya. Ngono. Gendeng ra apa-apa sing penting bayaran. Lho kok bayaran pripun to? Lah wong sampean ki wong padha-padha sedulur Sinarawedi. Kok ya ora melu piye urut rembung apa piye? Ya, Urun rembug. Ya ngenteni wong ya jenengan ki sik bage binage. Lah terus? Sik jagongan, eh. Engko lek kula nyelo-nyelo engko dikira aku ki wong sing kurang sopan. Ora kok perkara Ya, mboten ora. sopan. Ya aku yo kalem-kalem ngenteni jedae, ngenteni lerenmu. Lek kowe wis kesel omong, ganti aku sing ngomong. Ngono lho. Lah saiki kula pun kesel, Mas Eko sampun kesel. Sampean karepe ngomong napa? Saiki jal omongne apa? Aku yo wis kesel. Loh. Lah wong ngomong apa kok wong wis kesel? kesel iki lho. Lah iki mau ora omong rumahsamu iki. Lah tapi kerja urung kok. Lah kowe keringetan, Mas Eko keringetan. Mas Kete iki wis mengutarakan apa yang menjadi Keringetan apa mergo kerja wong iki sumuke kaya ngene. Iki ora ngerti. Hei, Mas Titik wis ngendikake, wis matur tentang Mbah Lurah Hari iki piye. Aku ya wis omong, saiki sampean ngomong Pak Hari iki piye. Pak Ari ya. Loh, lah iya maksudnya bagaimana? Lingguh iki lho. Loh. Iki mau wis panjenengane Mas Titik wis omong to, Pak Hari iki ora apa ora Ya ini mboten sombong. Oh, ora ideal. Paham. Ora paham. idealisme. Paham. Maksudnya sampean digeret Pak. Digeret iki kirik Mas sama aku ya. Piye Digeret. to bahasa ngene kok ora ngerti. Yo sing halus no, bahasa iki sing Oh halus ini digeret. berarti posisine Mas Eko dirawuhke njur entuk mandat saka penjane Bapak Hari. Kuwi karepe sampean dipangku Pak Hari supaya Dipangku aku iki purel wis aku iki. Kok dipangku gendeng jane iki. Maksudnya disuwun keringetmu ben Ya nyata persen. Angel aja. Omong-omongane Oh, bareng Mas, rendah. ini yang rawuh ini beliau-beliau yang Paham. Lek kene iki soboku 10 tahun kepungkur soboku kene iki. Kok sobore niki? Butuh ki soboku kene iki biyen iki. Oh, srawungmu karo piyayi mriki. Biyen 15 tahun kepungkur kene iki bendina Mas aku. Dagel. Loh, sosialisasi. Kok rumah aku ora Bu. Sosialisasi napa? Kene iki biyen pasar manuk, biyen. Pasar Kroto. Lah iya, rene iki manuk tok lho lah iki. Kok Tapi sing wis ya wis. Loh, tapi Yang gini lalu loh, biarlah loh, berlalu. Tapi gini loh. Kemarin adalah kenangan, hari ini tumpuan dan esok itu adalah jawaban. Saya paham. Dulu itu nun sewu. Mindset atau brand butuh niki nun sewu. Ranutut sampean. Berarti susu kok piye. Mas, bahasa Inggris itu sekarang memang harus ada ekstrakurikulum di dalam pendidikan sekarang. Dulu tuh mindset orang tuh kalau sudah mendengar butuh itu nun sewu. Ngriki niku nun sewu. Saya paham bahwasanya kene iki biyen lho ya, biyen. Maaf. Maaf. Dulu tuh biyen ada lokalisasi, Bos. Tapi alhamdulillah setelah perkembangan zaman, di sini masyarakat mindsetnya bukan lokalisasi, tapi di sini adalah desa sing gemah ripah loh jinawi, ora bedak-bedake siji lan sijine, warga masyarakat sing rukun ayem sejahtera. Amin, Oh, amin, iya. amin. Lokalisasi pun tutup, Bos. Tutup, wong Sakniki- bojone. Sakniki pun tutup, sakniki pun online. Apa? Online. Aku tiwas bangga. Wih, ini ada bapak jajaran TNI, Polri, beliau-beliau yang berkompeten sing Gini loh. nyapa? Online tuh non sewu. Kalau sudah kita berbicara online, selagi kita tidak mendownload aplikasi itu, ya kan aman toh. Aman. Ya ora? Iya. Ya ora? Aku ora tau mudeng kok. Ora paham kowe. Aplikasi ijo micet ra roh kowe. Open BO ora mudeng kowe. Ngono lho. Anu COD to? Open BO. Biyen saiki ngono kuwi. Ning non sewu, sekarang sudah bersih. Alhamdulillah. Sudah bersih, butuh menjadi desa yang aman, damai, sejahtera. Pak. Indah. Indah. No. Keindahan ngeten iki butuh, Bos. Enek turan siji dek wingi. Ya kene ilang turah siji ya dirabi iki lho saiki. Dirabi matamu. Ya. Bojomu. Iya pancen bojoku mbiyen cah kene. Asli mriki ngoten lho. Tapi alhamdulillah, Bos. Pak Hari, makasih Pak Hari. Nun sewu walaupun astane lagi sakit, saya berdoa mudah-mudahan cepat sembuh Pak Hari. Amin. Amin. Ini nun sewu ini yang bisa dinamakan bahwasanya perjuangan beliau sebagai Bapak Kepala Diesel. Ini Bapak, Bapak Kepala Desa. Ini prioritasnya pengorbanannya demi warga masyarakatnya. Tiga periode ora gemen-gemen loh, Bos. Tidak Biasanya waktu yang pendek. Iya, tidak waktu yang pendek. Tiga periode ini 15 tahun. Kalau satu periodenya itu 5 tahun. Tahun. Lah, 6 tahun. Lek 6 tahun berarti kan 18 tahun. Ada perpanjangan 2 tahun. 2 tahun berarti hampir 20 tahun. Kalau kita bisa menganalisa banyak warga masyarakat, banyak pejabat desa sing nuwun sewu sok solo ngonyol-ngonyol pengen dadi dijokne, pengen-pengen sekolah Pimpinan. Didawakne jabatane. Tapi beliaunya sudah terbukti bahwasanya kepemimpinan beliau itu baik, ora usah dadak nonyol-nonyole, ning sudah dipilih oleh warga masyarakatnya. Hebat, tepuk tangan untuk Bapak Hari. Hebat, Bos. Kowe kok dengaran penemumu apik Loh, le. Iki realita. Kita itu seniman berbicara realita. Apa Dan dulu satu bangku gitu sama Pak Lurah? Ya ora mungkin aku dadi lurah wong aku nyalokne juru kunci maite demo ning ngene. Maksudnya itu satu angkatan, satu lete. Ya saya paham lah kalau Pak Hari itu sebagai lurah yang bijaksana itu Pak Hari. Tiga periode ora gege mongso. Biasanya sosok seseorang yang mempunyai jiwa politik itu mempunyai ambisi bahwasanya jabatan yang lebih tinggi. Biasanya ngono. Nggih. Gayuh lintang. Iya, iki logika. Biasanya iki lek wong sudah berkecimpung di dalam dunia politik, itu biasanya ingin meraih sebuah politik yang lebih tinggi. Di atasnya. Mbah Lurah biasanya kadang-kadang pengen jadi camat, Camat munggah meneh. Pengen jadi Sekda. Biasanya sekcam. Kalau camat atau sekcam mudun ya. Camat sekda. Oh, kadin ngono Ah, ya. ngono. Tapi alhamdulillah beliau tidak mempunyai ambisi dalam dunia politik. Wih, aku ngerti kok masalah tujuane iki. Pripun? Arep diwerahne ning aku iki aku jane sadar kok. Karepe bar lurah terus karepe dadi bupati ngono terus masamu to. Loh, aku rasah ngomong awakmu sadar loh. Arepe ngene kok mlipir-mlipir kok camat. Ini Lek camat membahas ki Mbah Lurah. bar lurah ndak iso. Aku bahas Mbah Lurah iki lho. Bar lurah ki ndak iso ning camat, mergo camat ki PNS. Mbah Lurah itu Lek sekcam. Mbah Lurah Sekcam. mlayune ning DPR utawa bupati. Ngono lho. Jabatan politik. Lah kowe iki mbok langsung ngono iki Mbah Lurah ora pengen muluk-muluk. Beda karo iki arepe ngono lek angel kok eram. Bangkung kamu. Kok ya tersinggung. Sama Aku tersinggung, Mas. Loh. Nuthuk lor kena kidul. Seniman ki harus perasa, Mas. Nggih. Dadi ora disinggung mak nyel. Rasane kudu Rasane kritis. heeh. Iya. Loh, nyatane aku mbiyen yo njabat dua periode terus arepe ngancik ke atasnya. Lah. Terus ndak dadi. Ya toh, arek kok nggih bahan to kuwi. Loh, ora. Ini bahwasanya kita bisa memberi suatu contoh yang hebat. Ngono lho. Contohnya lagi. Heeh. Contohnya. Iki tak contoh nyatane aku yo ora maju, nyatane wis dua periode wis Mbah tutup. Lurah, tiga periode, dan warga masyarakatnya sejahtera. Amin. Iya lah. Ya, Iya ora? bangun desa. Bangun desa. Ketok infrastrukturnya ya Jelas. Tidak ada diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Masyarakat sing etan ya makmur, sing kulon ya makmur, sing lor ya makmur, sing kidul ya makmur. Itu insya Allah itu yang akan diprioritaskan oleh warga masyarakatnya. Ah iya. Tuh, itu loh Bos. Pak Hari. Ah. Pak Hari ki lek basa Indonesia, lek basa Jawa ini dino. Oh iya. Heeh, dino. Hari iki ya dino. Dino. Mulane saudara ini Pak Hari. Haki harapan kedepannya setelah beliau itu lengser menjadi lurah, insya Allah generasi penerusnya akan meneruskan program-program terbaik untuk warga masyarakatnya. Tongkat estafetnya Harus ada. Oh iya. Ri. Rino wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki lho. Wah, Mau hebat, sik hebat. meneng. Ki nek wis kadung ngomong ngene iki Wis toh. Pokoke bates ana, mek sak jam tok pintere. Engko bar kuwi goblok neh. Pak Ari, ora usah diteruske ya. Pak Ari ki garwane Bu Lestari. Lek Lestari, Bu Lestari oncek ana. Oh, aja nang dikamplengi Pak Hari ya engko. Loh, Lah lek Bu Lestari tak onceki priyo? Maksudnya lek Pak Hari ki mangkan hari ki piye terus kok omongne Ri ki piye kok terus saiki lek Bu Lestari ki jerone piye deloken. Ngono lho. Wong jerone bojo kowe ora tau tak deloki kok. Maksudnya ki di dalamnya Bu Lestari itu enten napane? Khusus. Ya iya ta, Tomi balik goblok. Oh. Mau kaya pinter-pinter. Mek gedak ngono. Makanya tak wehi kesempatan. Maksudnya Mas Eko, Bu Lestari itu sama dengan Pak Hari. Sama-sama kamu maknakan. Ya. Ah. Makna. Nama membawa doa. Ya. Nah, itu Blestari itu apa? Ngono lho. Lestari. Lestari. Les. Lestari. Les menika saka tembung nun sewu. Les ki lestari widodo ing sambikala. Oh iya. Ana gandengane. Gandengane. Taki tatak. Dadi wong wedok ki kudu tatak karena persamaan gender itu sudah diterapkan. Emansipasi. Emansipasi. Lestari. Ri ki ringan. Tegese ringan. Ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Bu Lestari sebagai lurah ora dekep tok ning omah, ning dadi kebutuhan masyarakat duwe gawe, beliaunya tetap hadir. Iya, sebagai Sebagai ibu lurah. Ibu lurah lan ketua PKK. PKK. Bojomu dadi Bojoku ki termasuk anggota PKK ne Bu Lestari lho, Pak. Lho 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 lho. Seminggu ki PKK ping 5, Pak. Weh, Lah ya kudune satu minggu satu kali atau Iki satu ping bulan 5. dua kali. Sampai aku pogel lho. Mosok PKK bolak-balik aku yo. Terus mbok omongi bojomu. Bendino dipekek-pekekne aku yo. Kowe kok tak tonyo tenan. PKK yo bendino kok PKK PKK Lek terus. saking wah kesuwen lek saking kerepe wong Jawa kan pekek-pekek ngono. Saking kerepe PKK ngono kuwi. Layak bojone ra iso mlaku kok iso. Masya Sama aku Allah. ngesot kan. Ngomongnya saiki rada langsing bojone Mas. Wes langsing. Bojoku gedhi, Pak, biyen. Bu Lestari itu Bu Lestari. percontohan. Bu Lestari. Penjenengane beliaunya anu Mas rada geram Mas mau. Oh niki wau nggih. Mboten enak badan. Insyaallah enggal dangan, Pak. Amin. Lara niku gampang. Piye, Mas? Lara niku gampang, sing penting awake dhewe ikhtiar budidaya lan ndedonga marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bojo kula niki ya lagi lara, Pak Eko. Kene Lho kene. lho lho lho. Nun sewu. Lara jero apa lara njaba? Jobo Pak Eko. Niki nun sewu, ini nun sewu ini sudah ada gejala-gejala stadium 4 iki. Lho njaba kok teko stadium to Mas? Stadium 4, Pak. Apa kuwi? Apa iki? Lara udun. Tak sampean ki tak rungokke tenanan terus dimirengke piyai kathah lho. Iki parah wis gedhi mlenos gedhi sak ndok asin lho. Gedhine iki. Lah wong lara ubun. Sik to. Udun kok sak ndok asin, terus matane udun sepiro? Gedhi, Bos. Sakmene lho mentek lho. Linggo ora iso, Pak. Linggo, saiki linggo iki ra nggih bokong. Nggendes akrobat ini. Kok saiki dinyun pirsa Pak Eko. Linggo iki. Udune iki lho matane sak Gedhi, gedhi. pira? Eh? Matane sak pira? Matane iki sak ndasmu. Apa Kok yo sak rumangsa ngono aku ki lho kok kok iso. Udun. Ora pangapunten. Nggih. Secara medis itu lah kamu cepet ndang ditangani. Ya sudah dong, saya itu sebagai pria yang sigap, suami yang sigap, langsung sore mau tak goleng-goleng dokter. Masya Allah. Wes, Ketemu. wes ketemu. Jare Jare dokternya lara apa? Dokternya sehat. Lho. Piye to bocah iki? Jarene lara. Lah iya bojoku ki lara. Terus? Sore mau tak goleng dokter ngono lho. Lah iya jare dokter lara apa? Dokternya sehat. Piye to Mas? Sing lara iki bojoku kok teko dokter lara apa piye to Pak Eko iki? Jajal. Sing lara ki bojoku. Lah iya. Lah iya. Maksudnya Pak Eko ki sampean pun mriko. Wes wes. Terus ketemu. Ketemu dokter. Kali doktere. Wes ketemu. Lah sing dimaksud Pak Eko Lah jare doktere lara apa? Dokternya sehat ya, Dik. Sing lara bojoku. Ngono lho. Maksudnya ki ora kok terus larane dokter ya ora. Doktere kuwi lho omong apa wae. Oke wong rong dina rong bengi arep bojoku kok. Kowe kok tak tapuki lambemu lho kok iso. Ngene iki yo didelok to kok iso. Oke. Wes, tapi alhamdulillah pun kloplok anu akhirnya diwe obat, Pak. Oh. Karo dokter iku wis salep, engko lek wis ngono diolesi Mosok salep tok. salep. Mosok yo ora enek Ya pil. nek pil karo kapsul loro loro loro. Kon ngombe sedina ping 3, isuk loro, awan loro, sore lore. Dadi Iki bleset meneh. kupingmu bosok lan iki. Ora kok bosok. Rungokno lho. Lambemu sing bleset. Lah iya karo dokter diwehi pil karo kapsul. Dua jenis. Dua jenis kon ngombe sedina. Anjuran. Anjurane kon sedina kon ngombe ping 3, Telu. isuk loro, awan loro, sore lore. Pangapunten Mas. Kok iya. Sing bener ki isuk loro, awan loro, sore loro. Lah iya to, isuk loro, awan loro, sore lore. Isuk loro, Loro. awan loro, Loro. sore loro. Sore loro, lah ngono lho. Nah. Sore loro. Akhirnya mbok olesi. Olesi, lek bar diolesi kon Pas mau ndi, Mas? Eh? Pas ngendine? Ya pas cengle kene. Ya udune kene lho. Mbok urepke. Iya tak urupne tak olesi set. Lho lho, mbok olesi lak kena kathoke no. Ya kare tak plorot ngene. Wah, mbok plorotke, Mas. Iya. Masa lah bokonge bojomu lak wireng lho kuwi. Kowe kok roh kowe bojomu. Kowe kok roh. Ora, biasane. Lah ya ana saiki katanya dredet kabeh plorot. Ora masaku. Oh, iya ding nek Pak kowe. Terus akhirnya mari ya Mas. Mari akhirnya kon ngoles-ngolesi bokonge karo udune. Bar ngono kon mlotot matane ben metu. Terus? Akhirnya bojoku tak oles-olesi, baru tak lumahne matane tak plotot. Saiki Sembuh. sembuh. Saya mau PC kene stok ini. Astagfirullahaladzim. Sampeyan ki 2025 kok ora cerdas ki pripun? Nyapa to jane iki yo? Dokter ya jane kon mlotot matane ben metu. Wis tak mlotot. Dimaksud pi kon mlotot nggon jero udun nika enten matane. Udun nek motone to? Udun ki angger nek wis diplotot jerot matane metu udune kempes. Berarti udune nek motone. Ning ndi nggon udun enek matane. Ngono ning pasar Sambi gawe nek bakul kacamata udun ngono. Kok cilik no riben no riben. Iki kok omongane kon Terus kayak ya Mas. Ma, Mlak lho, mlaku-mlaku karo guyon. Tetembangan sinden-sendunan. Tetembangan iku isone sinergi. Kok mergo syukuran ki isine mek seneng karo seneng. Saged nembang to? Oh iya no. Karena ini kan syukuran. Oke, yo. Ya paling tidak ben saya barokah. Oke. Ben saya berkah. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek wong sing sapa kersa selawat niku bakal ditambahi nikmat. Amin. Ngoten lho. Raketang sithik ya ben krana enten nikmat, bengi niki lak ya ngentekke ragat. Nggih. Pangajape ben slamet donya akhirat. Amin. Nggih. Ngoten. Cobi aminor e Gus, cobi Gus. Aminor. Oke iki aku wis ngene iki. Pak Adi sehat ya Pak Adi, Ibu sehat. Pak Kapolsek. Sehat selalu Pak Kapolsek. Kayak wis akrab sama Pak Kapolsek to. Pak Kapolsek mriki yaine sik mudhun. Sambi iki Kapolsek Sambi ya. Pak Agus. Pak Agus. Komandan. Masya Allah ya. Anakmu jare mlebu angkatan dengi. Ya ning Polsek Sambi kene. Polseknya polsek keras. Keras. Lah iya ning Sambi terus kono dicekel ning kono rono ngono. Loh, kok ning Sambi kecekel terus digone keras ki lho. Nyopet anakku nyopet. Matane. Awur kowe. Tapi Pak polisi itu paham dengan undang-undang, paham dengan dasar hukum. Iya, yo ora paham nyapa dadi polisi. Anakmu nyopet, kuwi nek cara digoleki secara hukum KUHP itu paling tidak 363. Nyolong ya? Iya no, 363 atau 362. Kuwi padha karo pencurian. Iya. Ngono. Apa beda, Mas? Non? Kok pasalnya kok loro? Loh iya ada dua pasal, biasanya diambil siang atau malam. Wow. Ngeten iki kaya awake dhewe. Maling iki nek sing malam ya. Wen. Iki maling apa skincare jane? Iki oh, ora gelem sinau. Lek nyolong awan ngono kate pasal apa, Mas? Biasanya nggih 362 nggih, Bos nggih. 362 bisa. Oh, lek bengi lek bengi 363. Wow. Ngoten. Lek sore Ah. 521 Apa kuwi? pakan pitik. Kang gerujuk. Kuwi lek anu pasal pencurian, lek judi, Mas. Judi itu kalau nggak salah 303 KUHP. Leres Dan. Iya. Oh itu. Awake dhewe ngeten iki nek diceluk. Kok ngerti to, Mas? Kok nganti awake dhewe mbleset kadung napa Mas Kritik pasal-pasal kok ero. Loh, Apa lho tau di penjara iki kok. iki lho sing nebus. Nganti saya kira mbok sahur. Masa tak di penjara tenan, Mas? Wong Tahu. Mas, ngene Mas. Apa judi? Judi biliar, Oh. biliar kecekel. Heeh. Akhirnya neng Surabaya, neng Polsek Mendut. Ah, Mendut, Polsek Mendut. Lho ini lak bangga, aku rutan kelas 1 Jawa Timur lho. Medaeng lho. Raine apa? Ora iki serius, takok tenan aku. Berarti iki kecekel ning Polsek Mendut, Mendut. terus Akhirnya dilayar neng gone di sini Medaeng. Medaeng. Medaeng, 3 wulan. Ndak kok endangi? Tak endangi, Bos. Hebat, dulur. Oh, Piye sek kok posisi kok endangi? neng jeruji. Heeh. Atane. Terus? Mirang-mirangke adi. Kene yo ndak gawane apa-apa. Wis to aja mbok tekok iki malah privasiku malah di. Loh, pengalaman lho, Mas. Lah dhek ngonceki aku dadi bupati kae bolak-balik kok. Aku yo pengen terus pengalamane kok. Heeh, terus piye, Mas? Sesuk tuh kalau sego padang aku. Oh, ora ngerti. Apa ndak dicatah ning LP, Mas? Wong ki nek Data. Wong ki nek ora tau ngaji kaya sampean. Lek anu ya, tak wae dhuwit ya. Iki tenanan iki. Heeh. Dilebokne ning kolor nih, Bos. Heeh. Ini dilebokne ra ngono kan dicukuki koncone. Biyen iki, biyen. Heeh. Wah, turu akhirnya di Medaeng. Heeh. Neng rutan kelas 1. Heeh. Wah, jos ya. Piye? Jos. Jose piye? Kuru. Panganane mek kacang karo kangkung tok. Ah mbok nembang mawon. Iya, selawat piye, selawat. Iki mung selingan. Liku-liku kehidupan itu beda-beda, Mas. Pangapunten. Bersih dari kriminal. Aman. Kowe- golek SKCK aman. Sampean boleh berbicara seperti itu. Yen mirengke para dawuh arif ulama umarok budaya. Wong ki akeh lho saiki. Yang berpredikat sok kala apik ning nyatane jerone elek. Sok kala ngaku kiai ning nyatane ora kaya kiai. Ah. Sok kala kowe ki iso ngaji ning ora ngerti kitab. Kuwi akeh. Mula wong kuwi aja sok, nun sewu. Wong elek kuwi sok kala iso duweni penemu sing apik. Ning nek wong apik kadang urung ngerti penemu sing apik. Ning sok kala penemune sing elek karena punya tendensi. Kowe ora ngerti Raden Mas Said biyen kepiye. Non pangapunten, ki tak jikuk jeru tenan ki cerita ki. Ah, Mas. Raden Mas Said nalika semanten wonten babat alas wana apa kae? Wonowarta. Alas Roban. Anak alas Donoloyo. Kuwi mbiyen kaya ngoten, leh dadi wong nakal. Begitu insaf, pikantuk hidayah, pikantuk wasilah, entuk wejangan, nyatanipun ya iso menep. Madhep, tawaduk, tawakal, kusuk anggenipun manembah. Kula mbiyen kecekel ning jero ora tak nggih sing rena, tak nggih ngibadah, tak nggih ngaji. Terus akhirnya Raden Mas Said mang dadi wali songo ya. Dadi wali songo, Sunan Sunan Kalijaga. Kanjeng Wali Songo. Nggih. Oh iya. Kuwi lho. Lah wong dapurmu bandene Sunan Kalijaga iki. Sunan Kalijaga ki ngrampok, maling, brandal, hasilnya didum-dumne wong sing ora duwe. Lah wong dapurmu menang 30.000 ndelik lho. Wong tuku rokok ya utilan. Eh, lambemu. Lambemu nek ra ngono ora ndek paitan, iki ngedol pitik kok iso. Mangsane. Eh, iya. Ayo Mas, minormu sak pinten? Cobi, cobi. Oh, alhamdulillah. Derek panjenengan. Melu wong, Aku piye? Aku selawatan Mas. Ora selawatan. Oh. Siti tok, sing selawatan sinden-sinden sampean karo aku sing nembang sing becik. Iya. Sindene disiapke mike. Sindene. Ben kabeh entuk manfaat. Lho, Ngono. Yo. syafaat. Cobi kuwi. Ya. HP-mu dipateni, ya ini mosok wianan karo malaikat Israel. Yo, nah. Ayo. Ngono. Coba. Aminor. Ayo, Nduk. Salatullah salamullah ala Tuhan. Rasulillah, Rasulillah. Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salam Salamullah ala Yasin Habibillah. Calon hajah kabeh iki. Amin. Ngono. Ki engko nek nganti dadi Berarti hajah sampean tak sampean nyusul bojoku. Mergo bojoku ndek iki wis ngulon. Weh. Tindak Madinah Mekah. Nek Kertosono. Tak culek mripatmu lho kowe iso. Ki engko nek dadi hajah kabeh jenengmu diganti Widen. Apa kuwi? Ibu hajah Widen. Apa kuwi? Entuke duit saka leh nyinden. Oh, wit den. Widen. Sampean sampe lek iso munggah haji ganti jeneng aja Pak Haji Eko. Haji Sokeh. Apa kuwi? Sokongane wong akeh. Oh iya. Ngono, Tanggap Pak. ora-ora Nah, kuwi kudu dipasne. Coba. Tak pasalna bi bismillah wa bil Rasulillah, Rasulillah. Wa kulli Mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Wa kulli mujahid. Mujahidillah Musik bi siap. ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah Ala Tuhan Rasulillah, Rasulillah. Salatullah Astagfirullahaladzim. ala Yasin Habibillah. Salatullah Allahu Akbar. ala Yasin Habibillah. Pak Lurae asmane Pak Hari. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Pak Lurae asmane Pak Hari. Allahu Akbar. Pak Lurae asmane Pak Hari. Astagfirullah. Oh, ndase. Wong dijak Nyapa to kok nembang pakai kok iso. astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Wong jenenge nembang ki paling ora paring pangalembono lewat Lebih mengena. Ya lebih mengenai. Ya didelok-delok situasine no. Oke. Oh iya, Bar rumangsaku. kula terus panjenengan, kula terus Mas Lutu. Oke. Sopi, Aku piye? panggah piye-piye. Aku iki ora ero lho, dadi improvisasi. Mula to HP niku aja sing disimpen ki barang-barang sing ora apik. Ah, lan. Ngoten lho. Dalang nyepres kabeh. Gila nih. Aku tak madhep sana ya, Mas. Apik lho kaosnya biru, Mas. Ketok gagah e. Gagah apa malah koyo juragan ndok asin. Ayo. Pak Lurah asmane Pak Hari. Rino wengi tansah memuji, tansah memuji. Sregep salat lan sregep ngaji. Insya Allah akeh rezeki. Sregep salat lan Sregep ngaji, Insya Allah akeh rezeki. Memimpin di desa Butuh. Suasana tetap utuh, Iya. tetap utuh. Sik sik, Hop. Ngono ki terusno kok lali ya. Wah, Cangkeme nek ora cangkemku ya. lah kok malah guyu dua kali. Nembang ki nembang dhewe rasah guyu. Sing guyu ki ben sing nanggap. Aku ora guyu manten raiku kaya wong guyu lho, Mas. Wah, aku iki klejingan oleh guyu. Desa Butuh balik balik balik. Malah. Ojo cengengesan lho. Ditanggap cengengesan. Ayo, ayo ayo balik. Balik. Memimpin di desa Butuh. Semoga desa Butuh tetap utuh, tetap utuh. Masyarakat tidak pengaruh. Pejabat ya ora angkuh. Masyarakat tak mungkin pengaruh. Pejabat ya ora angkuh. Salatullah, Salamullah ala Rasulillah, Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Matur suwun penonton sedaya. Matur suwun penonton sedaya. Oh enak. Matur suwun penonton sedaya. Ndang nembang kok. Lah kok malah ugal-ugal kaya dolanane anakku. Sing nembang aja Mas Klitik. Aku ganti aku. Gantian, nanti sini di depan, saya di belakang, sampean di tengah. Oh, Nanti malah. sampean di depan, saya di tengah, ini belakang. Nggak nembang kok. Ngono iki omong kok. Biasane Mas bar Klitik iki, bar Mas Klitik iki terus aku. Loh, Delokan ngono lho. Sing aku Dioplos, sapa? dioplos, dioplos. Didelok Mas aku film kok piye. Wotos ya. Ah, sabar Mas, toh, aku. sabar. Sing ning ngarepe aku. Karo wong tuwek iki sabar, karo biaya sepuh iki sing sabar. Matur suwun penonton sedaya. Ingkang sampun tindak ngriki. Sik, sik, hop, hop, hop. Perok Sedaya duduki. Saya suyuk saya kopok nah. Lho. O ki ya o, nah. Purwokanti ki o o. Dwi lingga saling Nah. ukara. Ngono lho. Apsara Hapsari, Betara Betari Dewa De. pi Nah, rempelo sekilo 15.000. Iki banyak ya ya. kuwi tekku. Ya. Matur suwun penonton sedaya. Ingkang dinten niki sampun kersa, sampun kersa. Ya. Nimbali dalang Iyeko. ingkang ngasta nggih budaya. Nimbali dalang ya Iyeko. Ngelaraken namine budaya. Matur Alon, suwun dateng Pak Polisi. Ingkang sampun Sampun nyapa? Nyapa? Sampun nyapa? Nyapa? Eh? Kersa ngriki. Ya, kersa ngriki. Kula jok saged memuji. Insya Allah kathah rejeki. Insya Allah kathah rejeki. Lancang, lancang nggih, lancang. Matur suwun dateng tukang diesel. Ingkang sampun boten ndusel-ndusel. Sel to, sel to. Iya, iya. Tuh. Bareng sik hop hop hop. Jajal, iki kudu cetha lho. Iki improvisasi lho. Improvisasi spontanitas aku ndaro tenan iki. Kan yo support, pendukung juga toh. Iya. Matur suwun dateng tukang Alon, alon. diesel. Ingkang sampun boten ndusel-ndusel. Oh, tegese leren ning kono ora ndelok. Heeh, ora ndusel-ndusel ning kono. Kula ndongakne muga mari kesel. Insya Allah atine ra mangkel. Tak dongakne awak ora kesel. Insya Allah atine ra mangkel. Matur suwun Eksis Laundry. Oh, kabeh terlibat ya? Iya. Oh iya terlibat, Eksis Laundry. Ora mikir rina wangi. Lah nyambut gawe apa mikir rina wengi? Iya, Iya. iya. Terus nih rina wengi. Rina wengi. Terus, ayo. Rina wengi. Kowe ya bingung to. Aku Kowe ya bingung no Ya. iso. Ngono ngelokne Mas Aki iko. Yo kalem kalem. Kalem kalem. Gak iki langsung nyapa kok dadak mikir. Ayo. Ayo jajal balesen Mas. Iya wis Matur suwun tukang Eksis Laundry. Ora sing ora mikir rina wengi. Lah nyambut gawe ora mikir rina. Rina wengi. Ayo Mas Luduk. Penontone do ndelok ngriki. Aja lali nyucekke klambi. Iya, Bener, Pas, toh. penontone. Matur suwun dokter gigi Winardi. Oh, kok sing mbok golek kirenono to? Wah, Bu Winarti. iya. Matur suwun dokter gigi Winardi. Winarti. Mugi-mugi saged nempel gigi. Gigi krowok ditempel. Iya. Iya. Iya, nempel gigi. Iya, pinter, cerdas kayaknya. Pinter. Ayo. Ngobati warga masyarakat ngriki. Insya Allah kabeh mesti mari. Loh, aku iso. Iya. Ayo jajal. Matur suwun karo bakul jeruk. Iya. Eh, kae ning kono enek bakul jeruk. Yo. Kuwi dalang wong ndi terusan kok ndi. Apa ya di Oh, terlibat. dekati no iya no Dirangkul, awake dhewe karo bakul ki yo manunggal kok. Silaturahmine. Matur suwun Hei, iki karo nek nganti bleset potong 200. Oh, karo bakul jeruk. Ayo. Yo. Silaturahmine apik saben pedhok, saben pedhok. Karo kanca kabeh mesti matuk. Dienyang pira wae piyantune mantuk-mantuk. Iya. Iso. Matur nuwun dhateng sedaya bakul Pak Iko. Ayo, bakul iya lagi. Tindak ngriki ora mikir mikul, ora mikir mikul. Iya. Ayo. Cara dadi pikul ora dipikir. Rono rene kabeh seneng kumpul. Karo bojone ben bengi dirangkul. Iya. Rono rene seneng do kumpul. Eh, pur, jumeneng, pur. Rezekine karo bojo ya dirangkul. Iya. Ya. Wonten sinden namine Mbak Puri. Sinden Pak Eko cantik sekali, cantik sekali. Awake apik tur merak ati. Ini memang dambaan hati. Awake apik tur merak ati. Ini memang dambaan hati. Puri jawab Pur. Derek dalange Mas Eko tanpa musik. Yo, dicoba kecerdasanmu, jajal. Derek dalang iki Eko. Dalang ki Eko piyantune bloko, piyantune bloko. Mesti apik. Yen disawang awake dawa. Eh, lek awak apa nek dawa? Lek dawa liyane no. Awake ombo. Ah, lah iya awake dawa iki dhuwur kae. Oh, iya. Yen disawang awake dawa Bareng ngadeg kaya buta. Cangkeme kluthuk. Ku kok mus goting ne lho. Kowe kira karo aku kok retok sentimen iki jarine apa to, Duk? Eh, kowe aja sembrono lho, kok kaya buta rumangsamu. Kaya gini. Kok rumangsaku kuwi Wong piyayine gagah pideksa ngono lak penak. suwe-suwe kok marane gading ne lho kowe. Napa? Wong iki sak sabar-sabare wong iki enek watese, Mas. Ngono. Aku ngene sik lungguh iki sik ngajeni sampean. Sampean butok-butokne aku ini jauh rumangsamu. Lho nek guyon nyapa lho awakmu nesu? Lah lek awakmu nesu berarti awakmu sadar. Guyon iki enek watese. Ning ngono iki jenenge privasi. Dalang karo dagelan iki ngono lho. Lho lek pancen rupamu ora kaya buta nyapa nesu? Lho. Berarti aku tersinggung mergo sampean persis to. Lah iya. Lah, kok sango ora? Yo. Kaya buta. Lah awakmu ndek ngocok yo ora? Heeh. Sango ora. Lah ya padha ae mangsane kok iso. Nika dipun manfaatke. Eh? Mane dimanfaatke enteng niki. Heeh, puri. Sing lembang apa, Bro? Coba Dek, Dek. Ayo, Bu. Pelok, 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 Mas, pelok, Mas, pelok, Mas. Dek. Rada digawe jengkleng saiki, Dek. Suwi ora gawe bawa caping gunung coba-coba. Slendro nyongo, nyongo. Oh iya, slendro. Sorry ya, Bos. Sorry. Beh, akan melu. Jane pelok ya ora apa-apa ning penak regeng slendro. Nah. Lek puri ya anu duano karo Iwang no, karo Iwang. Eh, aja Iwang, Nduk, Nduk. Aja karo Iwang, karo Iwang. Iki tak bagi dhewe engko. Iki ben janda baru engko. Wah, aku seneng lek nembang janda baru. Kowe lah dalah. Iya. Wah, Ah. wah gawedi ya niki ya. Jare senenganmu sing gedhi. Iya sayang. Iya. Oh, Iwang mbok gedhe kaya ndek ngono malah udah. Ya. Ya. Nek gedine wong wedok, nek gedine lemune wong wedok ki aku ora samar. Nek gedine wong lanang, lemune wong lanang aku samar. Apa, Mas? Wis engko tak kabari. Oh iya, Mas. Oh iya, nek wong wedok gedhe lemu gak was-was, gak kewatir. Wong lanang ki nek gedhe lemu kuwi mesti kawatir. Manuke cilik. Mosok ya tur teh. Karek sing takon jenengan kok. Ngono iki mbok aja tur teh ngono. Hah, anakku lemu, Mas. Oh. Mulane tak nggih contoh anakku kuwi ngono. Ya, Nduk. Kowe urung weruh, Bur, meneng Bur. Guya-guyu. Kowe guya-guyu penasaran piye? Kae urusan kae. Sir nyatakne ketoke Mbak Puri iki. Piye? Eh, ndak iki gandengane Mas Mbak Puri karo Mas iki bener ya gandengane ya? Benar, benar. Nggih, kula kalih Mas Lidi. Yo, Sinten riyen? Sekarang. Itu apa sini? Kamu. Oke. Saben Saben Manget lak tombo keso to, Pak. Siap ya. Ngono, Bos. Energi. Coba sekarang giliran Saiki. kamu ya sayang. Giliran aku. Ya. Nanti apa itu posisinya seperti Puri tadi ya? Ini ya. Pakai jengking gitu ya. Ya. Pakai mencolot apa tidak ini? Kamu diem aja, yang Diem mencolot aja. saya. Oke. Ah wedok mencolot malah koyo jinglot. Lha variasi. Wah, variasi. Variasi mobil. Ya ben ndak monoton. Monoton. Iya toh Mas, lah aku lek mek meneng ya sampe seneni. Monoton kuwi nek budal dhewe gak gawe kendang, gak gawe gitar, kae jenenge monoton. Kuwi Kuwi jenenge. Kuwi jenenge keyboard. Ayo. Guyon nek wong kan. Terus sing dibayar iki yo guyon iki yo jenenge piye to? Kuwi nak aku. Biasane ngono ya aku lho sing mburi kok. Ya. Kang, Ayo, Bang. Lho, lho, lho. Oh, sing enten ana aba-aba saka gandengane iki lho. Semangat iki gini dong. Semangat. Kuda-kuda ya Mas. Stop menengok. Iya. Iwang jengdang pakai ngomong ya. Yen Mas. Ngomong gudak-gudak. Biasa. Aku kok. Ini Sabar. Terlanjur minum obat tadi. Obat, Obat apa, apa? Mas? Sorengat. Apa itu itu? sorengat? Sore diombe iso jengat. Semangat, semangat. Oke. Yen memaje among karo janur kuning Mas, Awas. Ayo tuk. Ayo ndang mencolot kok iso. Piye to, Mas? Lah kok ora sida mumbul? Lah iki ape? Bojoku ape ngendok ya? Iki ki ancang-ancang memberi kamu Peluang. Memberi kamu waktu. Ngepas nih, ngepas. Kalau istrimu sudah begini, kamu langsung wek. Wek. Aduh bangsong ya. Ayo. Kuning. Satu lagi Mas Kutu. Lagi Mas Kutu. Tambahin Mas Kutu. Lebih keras, lebih banter. Luwih seru. Ini lah nyenengke to. Penak, Mas. Penak, Mas. Loh, ya asik to, Bos. Pengen? Eh sini sini sini. Dapurmu kok malah nyeluki aku. Ya lek pengine pengen ning ya. Loh, silakan kan. Loh, aku iki tuwek-tuwek lek kon kalah karo awakmu ora sudi lho. Monggo. Lho, piye to? Iya toh. Kok dikira aku iki guyon apa piye? Jenglingane bapak le. Wah, oh. Bapak pocong ya. Wong jengleng. Kose. Enten ana gendange. Wis roh. Ayo. Ayo, aku lek jengleng ini rumangsane apa dikira aku wong ecek-ecek apa piye iki? Khusus Pak Eko tak golekne iki lho Iya. jenggleng. Khusus Eko iki lho. Khusus Eko. Jenggleng. Eh, Jenggleng. Jenggleng. iki ketara lek jakete lek tumbas ning gone. Haul-haul. Eh, wis to ben nek saeneke. Eh, saeneke. Wong tuwek iki saeneke doyan. Oh iya. Astaga. Eh, sik, Mas, sik, Mas. Eh, tau. Napa, Mas? Dalang iki lho. Nggih. 45 juta. Lah iya no. Kathok 35 ewan. Ngising. Iki nggih olahraga badminton kok le. Iki kathok badminton kok le. Keduran ora. Wong iki koyo kula street lho apik. Ngene lho, Lho ketok larang. Gerak apa? Dalang kok masalah. Lah kok Oh, kok ngisi-ngisine. lah kuwi pasaran sapi lho nek tuku. Ngono, ayo. Aku jengleng yo. Pun derek panjenengan nek kersa. Sing penak, Pur. Eh, Ladenono bapak ya, Nduk. Wah, Alah alah, wong ya ambeyen murung mari ngono ndak. Kok mladen bapak. Ayo. Lah ret curet. Juluk aku kuwi Mas. Ayo. Tak curet. Delok adik dayanmu. Eh, ah, bapak. Wato. Asu iki Eh, tak omongi. Rene, anu di, Mas. Ngapa? Nduk tak omongi. Ngapa, Mas? Bapak gendeng. Lah malah dikutuk. Arepe genjleng ora yo ngono to, Mas. Sik dililing, dicekel. Siap, siap. Mosok langsung jelang ngono piye? Jegleng wong leyak. Komburi, Pur. Komburi, Pur. Penak komburi ya. Eh rada maju rono, Nduk. Mboten. Loh, rada maju. Mboten kula wedi. Lah nyapa? Kula wedi. Dek wedi ora tak aku senggol wedi. Eh, Nduk, rada maju, Nduk. Momo kilo, kilo, kilo. Wedan. Kok asu. Siwang rene. Sabar. Aku iki dalange kok digilok-gilokne lho. Sabar. Sabar. Eh, lho, sampean iki lho, Sik to, sampean Mas. iki sing bayari ya Pak Eko lho. Nah. Lah kok sing sitok. Sitoke wedi, sitoke gila. Rumangsamu ki, eh? Ya setidaknya ki sak wedi-wedimu, sak gila-gilamu iki adepono. Nah, ngono lho. Ngono lho, senajan tak asline iki yo gilani tenanan. Memperankan. Rumangsaku. Oke, Memperankan. ora oleh ngono kuwi. Eh kene maju wong loro. Kamu apa aku? Wong loro. Sut ae yo. Oh ya sik sut berang. Sing yo. Eh gah. Puri puri puri. Puri. Lah Iwang aku ndak tatak kok karo Iwang. Rasa aku. Ayo. Madhep ini lho. Kowe nyamong ora iku to, Bro. Lah jenengan ngeliling ae lho, Pak. Kowe demen ora tak liling? Aku liling. Kowe iki gila nih lho. Oh, mas aku kok. Kembang. Wah, aku kemarin ndak nggo street. Sesuk tak ganti street. Lah kok ganti street aku rumangsaku iso ngendang. Tahu Ngene tak kowe ndak geni tatak. Tahu tak geni street ngene mah pupu ting prowengkil kayak susu kirek. Lah yo malah Siji ngelokke wedi, siji gila, siji susu kirek. Pokoke bengi iki ning gone Pak Hari ora kajek. Kuat. Sik, khusus Pak Eko aku tak sing anu. Kene kene. Kene. Wis to tak benakne nek aku mesti iso. Ngapa to, Mas? Loh, loh, loh. Wah, iki ndak kuwi. Nah, ngono apik. Apik kowe. Iso coba kowe. Iso to? Iso, iso. Iso to? Aku ngendang biyen pancen dadi yoga aku biyen. Kowe tiba ya iso kok. Aku biyen dadi yoga suwi, Mas. Ya, aku percaya ya. Dadi yoga. Tangkinung ki, tangkinung. Wong tuwek kon nyawang bokong iku rumangsaku. Loh, Apa rumangsamu ngene ndak demen aku? Kula sik dijak omongan Mas Kluthuk. Kok ya rumangsaku wis ndak sakit jreng. Merendahkan martabat. Ini sungguhan, bener iki, bener iki. Iki tenang, serius iki, serius iki. Sekali. Sekali. Langsung jelek. Langsung bareng jeleng, langsung bareng. Tiba ya haus aku. Oleh darah muda kok ora harus. Wes bisa nih. Ngono kuwi. Pindho. Pindho. Dajal pindho lek pengen asam uratmu kumat. Ndak kuat. Aduh, aku malah ndak kajen Mas, aku sewengi iki aku Mas. Lho Kak. Sing penting lak lunas. Kok kuwesel menggeh-menggeh Mas. Pakane. Berarti genjang iki ya kesel ya Mas. Kesel. Kok tak enak dadi dalang. Mulih nggo sajen. Sajen apa ora ada apa-apa iki. Sumpah iki serius aku kesel tenan aku. Oke. Aku selama mayang nggih Bapak-bapak. Jegleng sinden nggih sik niki. Kesel to? Heeh. Nah. Makane enak niku lho. Wis. Wis. Rasane wisan. Wong tuwek ngono kuwi paling pol ya pisan. Tau loro keturun. Ayo. Ayo. Cepitan. Banyol ndak kok guyu gitu. Kaji. Aku iki banyol. Kesel. Banyol iki aja terus-terusan. Oh. Mangga. Pacitan. Lambe tak diajen. Oh, aku sesuk ndak diajen karo anak buahku. Aduh. Pacitan. Nah, ngene lak kompak. Ngono kuwi ndak tak blet terus mumbul dhuwur ben ada gerakan surprise ndak tak. Cuwendek ngono. Wong lek kesel lek bodoh. Aku ngerti lek kowe iki bodoh kesel. Kowe iki ra Kebanteren. Oh. Yo. Panas. Ngono ki semayan. Semayan ngono lho. Wis mau sore iki pripan mbok culek. Saiki ndok mbok degul. Ayo, Bro. Panas udan. Panas udan, udan panas saling aling ceping gunung. Janji sabar, Wah ora kesusu. Sawah Tegal. Jembar-jembar mari kita laku-laku. Nadyan wadon sarane Ya Mas, ya Mas. Oke. Sikat. Hey, hey. Dek jaman berjuang yo lega. Hey, hey. Iya tak openi saiki ono ngendi. Jarene wis menang. Keturutan. Sing digadah biyen nate janji saiki apa lali. Yen mandung ketak gunung. Syukur bisa gunung desa dadi raja. Ora ilang iki padha lara lopo. Terima kasih matur sembah nuwun Puri Ratnama Ardia Diwang. Sekarang anu Mas, Mary ama Ririn. Oke. Nulat lagu Tomo. Tumrape wong tanah Jawi. Yo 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 yo. Sing ngaku Iki jenenge Sinom Parijoto Sloruk Slorok Slorok. Iya. Iki lak modele digawe bukses to. Ya. Lado lagu utama. Ya. Sino ya enek. Cina. Iya. Nola tola ko o ta Oh iya. Enak. Iso lho ya. Wah, awake dhewe kok. Eh, tembangnya aku pengen sing rada sigrak, Mas. Oh, Mas. Loh, iki mau sigrak saiki sigrak. Janda baru. Oke. Yo, Oh. sampean apik banget nek nembang iki. Nggih, nggih. Tak gandengi karo warang kono. Siap. Eh. Tepung ke dhisikno. Yang kamu kesini, Dek. Saya suka yang agak tipis kayak Saya Yang Ah. tipis. Saya yang Iya. gitu. Kayak Sermier. Sermier. Ya Mobil. Kayak Sermier. Ayo. Oke, siap ya, Dek ya. Coba. Ya piye sik dicobakno. Aku pengen jajal dhisikno. Kene kene Dek Ririn, Dek Ririn. Dalam. Sama Om ya. Ya, Om. Coba coba. Deg-degan, Dik. Mas, anu larasmu rada kleru, Mas. Sing kleru, Sing sing kleru. Sing lu larase concong. Deg-degan, Dik. Dik. Ayo coba sampean. Yang nyanyi saya, yang berekspresi sampean. Obah, ngono lho. Deg-degan, Dik. Dik. Aku suka Deg-degan Dek. Dek. Iki lho, ini gerakan wanita yang mau nelek ini iki. Lunyu, Mas. Iya. Ya balik neh lah, no. Oke. Coba. Oke, nggih, janda baru nggih. Oke. Ah. Siap, Ya. kanca-kanca, Among Rasa kalian Nyuku Sumardani. Sumawardani. Ya, sikat. Mas. Gus. Deg-degan, Dik. Deg-degan, Dik. Rene ini kalem kene lho. Ngono kuwi kudune ya, Mas. Tonton-tonton ndang kutung ceng ceng dang ding dang ding cet dang ding dang ding cet dang ding dang ding duduk gentak cet ngono lho, Pak. Oh iya. Coba. Ayo, ayo Mer, ayo. Ayo, ya. Ayo Mas, oh. Deg-degan, Dik. Dang ding. Dadeng, dadeng, cet, dadeng, dadeng, cet, dadeng, dadeng, cet, dadeng, gedung, dun, dun. Ya sing kuwi, sing kuwi, sing kuwi, sing kuwi, sing kuwi, ya. Deg-degan Dek. Dek. Pagang ngono, pagang ngono, pagang ngono. Ah. Batune nggone ndi saiki? Kuwi kok iso Pak gadul-gadul. Iso gadul-gadul gadul gadul. Nek batune iki anyar iki wis enak. Lho, lho. Iso gadul-gadul gadul. Ayo. Deg-degan jantung aku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ora kira apa bener sliramu wis pepisahan. Mas. Tutuk getuk. Ayo Mer, ganti awakmu Mer. Tratapan Mas karo Mas Duduk. Yo. Eh, Piye? Aku ngene. iki nembang kok sing gesrek ganti aku. Ya aku ndak oleh nang ngene. Oleh. Ah. Oh, ketoke dulure Budi Binteng lho. Eh, nyamuk alas lah kan. Yo. Tratapan Mas. Ya. Nenone. Ayo. Tratapan jantungku tratapan nalikane aku krungu kabare tak sampeyan isih bujeng ala jebulane sampeyan duduk. Ora. Gegedan apa? Duku-duku ning kutha Semarang lagi ketemu kok wis wani bilang sayang. Sabtu malam Minggu kowe jantung hatiku. Menyang Solo, Mas, tuku selendang biru. Aja sembrono najan aku janda baru. Gegedan. Ada kedekan. Deg-degan, aku deg-degan nalikane aku kabare ora nyono aku ora ngakewa apa bener sliramu wis pepisahan? Rata bener. Teratapan Mas, Mas. Kendangi sok blu blu blu. Yo. Teratapan jantungku berantakan ora ngira kepanggih kalih sampeyan. Tak kira sampeyan isih jan lah jebulane sampeyan dudu aku. Gesoke Kaku etelo. Awes kepethuk. Ake ini kendang opo? Duku-duku, Mas, ning kutha Semarang lagi ketemu kau wis wani pegang-pegang. Malam Minggu ganti jantung hatiku. Menyang Solo tuku selendang biru aja sembrono nadyan aku janda baru. Hey, hey, hey. Ya. Eh, cintaku. Sekonyol-konyol kodeng karo kowe. Mia, Mia, Ranger. Lontarmu pancen tutup rase korban ilayan Yen ra pedhok setino. Cintaku sekonyol-konyol kodeng Paribasan kurung kemawani kanjeng. Modal bensin liter motor kotak starter tak ampiri. Ayo tajak. Iki mau wakeh pamundhut, Mas. Nggih, Bos. Dipun wasta, Mas, Ya. kesanipun remen Wah. tunggalipun. Senaosa mangke dipun pinangkani wonten season 2. Anu Kusumaning Wijaya. Oh. Kus lagu apa di sini? Kok Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Mboten Oh, damel iya. ning, Pak. Ya iya, Kene. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Ya. Ya. Ini, coba tuh. Nggih. Bisa ya, Dik? Bisa. Iki sembarang iso kok. Lagu rung diciptakne iki sing nyanyi saiki. Lho iki ning jero weteng wis karaoke ya. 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 Nadane pas ya. Sampun, sampun. Pun. Kopior. Sik jajal sepiro, Mas? Aku kok samar aku. Ya.